Iki lagu jaman Mas Sugeng ki mantu adine kaya jek metu ngono lho. Nalika mbiyen aku dijab nggih di rumahe ingkang Hamenggo Gati, mbuh jenenge sapa aku lali. Gending iki wis lawas kaya jek metu. Rin, jawamu tanggapan sing ning ngarep kowe ya, Rin. Pundi? Sing teng ngajeng niki to? Heeh. Oh nggih, nggih kula ta sing dijab. Iya ta, Oh nggih ta. Kudu ya tetep metu. Metu. Mas Iya Gareng. rada lali. Sing arep nyawer monggo, sing arep nyawer monggo. Rin, Mas Gareng. Tidak, Mas Gareng. Ngono. Nek sewu mrene Mbah Lurah pepundian Rasa Agung katul minggah. Oh, jelas niku. Monggo Tapi dikurang Rin. niki ditampani sik. Yo, yo. Long tinampen, long tinampen. Nggih, kalih. Keramat. Nggih, enten request keramat. Sik diaturi sik Mbah Lurah dhisik. Sik. Lah iya iki ben Mbah Lurah ku ben padha iki lagi rakyate. Rakyate 50. Pokoke taruna muda iki tetep jaya ya to. Monggo Mbah Lurah katul dimeneng saking pelegan. Mbah Lurah sik. Mbah Lurah kang pundi sampean. Katur Mbah Lurah monggo. Bapak Jumadi monggo. Anu enek tamu Mbah Lurah ditemoni mbokmu. Iya Pak Mo. Ning kowe lungguh kene ya Pak Mo ya. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu, Mas Gareng. Mas anu Pak Jumadi. Kira waras iki. Kowe kenal to Kang Gareng? Apa? Lah dadi lurah rong tahun itu tetep apa. Tapi rong tahun ditanggap. Insyaallah. Nggih wilujeng dalu sedaya para pinisepuh sesepuh ingkang hadir wonten dalu punika. Sugeng dalu Mas Limbu. Anu Mbak, anu Limbu niku wedok. Nggih. Masih dalang limbuke wedok. Niki mboten Mas, pun Mbah Dalang. Nggih. Putune pun kathah lho. Nggih. Pamunten nggih mugi-mugi anggenipun tirakateng dalu punika Mbah Satinem kinabula. Amin. Mbah Mimin anggenipun sowan dumateng Allah tansah Amin. pikantuk keberkahan rahmatipun Allah. Amin. Monggo niki ben rada rancak malih Nggih, menapa Bapak? Jane nek kula niki nek nyanyi mboten saged. Dah sing kandha sinten? Kula mireng saking nggih kula ngawi menika Mbah Jumadi sing dadi lurah dua periode iki siji nek nyanyi suarane loro lurah sing kepenak karo masyarakat dadi pamong mamung rakyate ya oke. Angka 3 Loman. Cijak tukar pengalaman yo kepenak. Sing angel siji. Napa? Tukar pendapatan. Tukar pendapatan karo mangsamu. Nggih saderipun sugeng rawuh sugeng dalu dumateng Mbah Lurah sepuh. Oh nggih rawuh. Bapak Suyatno nggih. Nggih monggo. Aja dipleroki. Plerok nggih sinten? Anu jenengan tak dimaju sekedhik mriki rada angker. Niki dipun apit sinden napa mboten? Mboten. Diapit yo, Mbah Lurah nduk. Monggo adik-adik yang cantik-cantik. Iki kok nyawatos itu. Rene. Ngene iki ngiti Pak Lurah Pak Jumadi ra penak rada anu to. Anu saking ganti singgahne ta, Jang. Ngiti Pak Jumadi. Ayo diapit kene cahaya ya. Monggo Bapak jenengan tengah-tengah mriki. Mboten mriki mawon, mboten mriki mawon. Lho, mengke ditingali saking mriki mboten monggo mriki mawon. Sampun. Oh, ajine kali bulur. Kek nuwun sewu kula niku jenenge bukan mukrim gek kula wong lanang dianggep wong lanang apapun mosok jejer cah wedok-wedok kula tak lungguh. Nggih monggo. Nggih monggo. Dados to. Aja dipleroki.